kok mboten ngamuk. Aku ra wis omong aku wedi, Petro. Aku nak ro macani wedi tenan, Petro. Aja kok macan luwing aku wedi, Petro. Waduh iki piye? Iki karo sampean ampun ngendika seru-seru. Prayogane piye iki? Prayogane matur Bapak. Prayogane matur Bapak mawon. Mergo lakon kaya ngeten iki. Lakon kaya ngeten iki ora iso. Laglang gancang kaya ndo mentang kaya gendhe. Sapa iki? Ana satru kandhek nyayat brengos sing lor geni tumpangke kuping kiwa tengen. Gus, kowe sapa? Warung tepung niki. Ya ora mokal karang rombongan anyar kok niki. Kula nembus wae ngati-ati lho, Ndara. Yo, Bagong yo. Nggih. Kula lagi ngerti dhek joget-joget saka mriko men batin kula pun. Alah. Aja kuwatir atimu, mboten. Pun ngaku mawon. Ora mung to dhisik. Iki sapa? Ana perjurit monggo awake kaya tela pendem. Bangsat kowe, bangsat. Urung ngaku tak takoni malah kowe ganti takon karo aku. Yo tepungke. Yo. Iki wadyabala saka negara Ngaljasangir. Wah, wadyabala Ngaljasangir. Sangir. Aku tumenggung Gapit Sekedeng. Oh, Gapit Sekedeng. Yo. Balik takon karo kowe sapa aranmu? Iki Senopati ning Durawati. Satru ing Garbaruci. Raden Haryo Setyaki. Oh, kowe to sing aran Setyaki kowe to? Sencaki iki kowe kuwi. Dasar Kepruyata. Wah. Ngingu asu barang. Ora nglarani ati ta omongane wong sabrang niku jan kemaki kok. Jan ora tepo-tepo babar pisan. Kula senes kirek, Bos. Lho. Dudu kirek, senes. Lha apa? Celeng. Masaya nemen. Anake Semar sing nomor 3, anake Semar sing ragil. Anake Semar sing ragil sapa kowe? Bagus Rudi Bagong. Tiru-tiru waluya men gak ada. Sampeyan wae ya nyimak to? Nyimak. Bagong aku. Bagong kowe. Heeh. Sapa mau? Gapit Sekedeng. Awas ngati-ati mungsuh ndaraku Ndara Sencaki. Lho kowe kok sajake eleke karo aku ki mungsuh. Aku malah tok eleke. Aku ya mung meling ngati-ati. Jenengmu ra Gapit Sekedeng. Yo. Lena dilolos dipindah ning wayang liya Gapit kowe. Oh ya aneh-aneh ora. Niku pindahan Gapit wayang sunggingan gelung nika kok Ndara. Wis kumesar sing mulas. Ayo apa-apamu? Ora mung kudu dhisik. Dampyak wis awadya balamu sing Ngaljasangir. Ono perkara apa? Ora sandadak api-api kowe budhek, ora sandadak api-api kowe ora krungu. Kadangmu ya sedulurmu tuwa sing aran Werkudara Satru Jodipati Satru ing Tunggul Pawenang. Sing wis wani nimbles marang Ratu Gusti Kusinun Prabu Jajar Belanda. Bloko sutu aku sak wadyabalane sing ora nrimake. Yen to tanrimamu kuwi. Aku ora nrimake. Ayo ndi Semar? Semar ndi? Semar dipasrahno arep tak boyong tak gone negara Ngaljasangir. Kinarya Srana waliane Praja negara Ngaljasangir. Janji Semar ora mbok pasrahke wektu dina iki uga Karang Kadem lak gawe Karang Abang. Yen to kowe arep gawe Karang Abang kananing Peduan Klambi Sireng Sencaki sing ora nrimake. Tantrimamu ora minggat saka ngarepan kula candak mestakamu tebak dadamu ning marganing matimu. Yo anggap mopo kowe? Merangi tatal graji ora minggat saka ngarepan wa candak mestakamu dengkul mripatmu kecek kowe. Nggih, ajan wis. Alah.
Sih dasku. Biar sadiadamu ulu. Biar sadiadamu. Wah! Oh! Wah! Oh! Wah! Makasih. Ajan dibolo kompak. Kancane arep ambruk di tungi goto. Hey! Yer. Parat. Sopo iki nek munyuk kok dadi prajurit barang? Hah? Piye? Ambuh radong ah. Omong apa? Omong kok nganggo bahasa munyuk. Tak omongi. Neng negara Ngaljasangir kuwi ana sing jenenge suku Hansabi. Yo, melu aku e. Hah? Werna-werna. Ayo suku Hansabi kuwi lho. Suku Hansabi kuwi panganane munyuk. Lho kok mah ngeplak piye to? Ayo perang yo. Gelem to perang? Dian ngeri tenan ling ilustraseke. Sajak iki tentara langit. Wit.
Edan mengunyong oleh mantep-mantep. Oh. Wah, wah. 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 Here. Suramrata Jayamrata mbayen padha-padha. Rumangsane apa? Wong karang kadempel apa dikira Wadyabala sing goreng kanil jasangir. Ora ana sing iso ngundurke kowe. Ya arep tak sawang Wadyabala rombong aku dong glasah kabeh. Kamangka sesuk isih nyambut gawe. Sesuk isih perang barang kok cekakaran iki piye kowe? Anggepe apa? Loh. Cirti. Wah. Ana wong kok iso jedul saka lemah lho ndi mau. Iki wong apa gangsir? Gangsir dengkulmu mlocot. Sapa kowe, Den? Satriya sisiken. Satra jangkar bumi. Aratinantarja. Sapa? Aratinantarja. Widyan. Antarja dasar Waranyata. Semar endi? Janji Semar ora tau pasrah apa kelakon karang kademel bumi angun. Wah. Wah. Aduh. Wah. Rombongan buri ayo. Mengari ndase kok angel men. Antasena sing mrayitna. Oke Kang, santai wae. Dikira aku arep kanggo rumah dieblek kok. Lho piye kae? Oh ya, kadeane kene. Wis. Elang siji pokok siji, Kang. Yo.
sauna wal sama. Oh sauna ya. Piye? Alah, bisu niku kayake. Sama bersih aja ya bogi. Siapa kau bersih cerita sesuatu kali. Wah, cerita aja bersih aja. Ujek. Ono raja Makutan wibawane gedhe kok omongane ora cetha. Posisine asbu bae. Omong apa? Sapa? Niku takon sapa sampeyan niku? Gatotkaca. Gawukaca. Sapa? Gawukaca. Posisine. Siapa sih ada di sudah semangat ya Den ya. Ngladeni wong kaya ngeten iki gedhe ganjarane. Ora caturan. Sirku gedhes. Wah, nek kula mah mengke mung mboten rampung, wong kula luwih kenthir mbangane niku pun. Sakke. Siap, wis sadake. Kuwi. Just. yang kisah ada percaya saja. Parat menungso ora tatanan. Lah kok dadi tak sawang wadyabala saka negara Ngalja Sangir. Babar pisan ora ana ingkang mangga mulya. Ora. Sawang kok satriya-satriya karang kadempel kok do ngawu-awu iki. Aduh. Sedo lho Gusti Patih. Iki sapa? Kula ingkang abdi katung penggungan pun kapit sekedeng. Kalah we maju perang. Pangestunipun kawon. Mungsuhmu sapa? Mboten nyana, mboten ngira.
janjanipun ingkang ngadhep ingkang abdi pun gabet seketeng menika. Piyayinipun wonge menika namung cendhek mboten enten sak pundhak kulane kok nek ngantem kok bahaya. Wah, kaya-kaya Raimut Purwadasena. Sapa ngakunipun Sencaki? Oh, ayo. Panjen kuwi gembong-gembonge wong Amarta. Kuwi gembong-gembonge wong Durawati. Senopatine Dwaraka Satra Garbaruci kuwi ya Sencaki kuwi panjen ampuh. Ora aku tak takon terus pundi? Ora dilek ana. Pripun? Dengkulmu isih ana apa ora? Dengkul? Iya. Atase ngaten kok dudu kuwi. Dengkul. Oh menika sasmita. Iya. Piranti ingkang landhepe mung padha landhepe dengkul. Walah sampean niku. Oh, tasih. Ya syukur nggih. Diambu barang. Kana mundur. Kula semanggaken. Iya. Aduh. Pecah kula Gusti Patih. Lebu angkleng iki. Kalah kawon. Mungsuhmu titi menungso mungsuh kula. Lho. Sangka ampuhe mboten pancen dadi menungso. Lho. Apa karangkat dempel keneng Wadyabala demit kewan menika lho. Kewan. Aku ya kewan. Lho. Senas panjenengan menika lho Gusti Patih. Wadyabala saking karangkat dempel menika lho. Lho la iya sapa? Anoman ngakunipun. Anoman kethek putih. Walah. Menawi panjenengan anak macan putih. Ya. Iya. Kula candhak, ajeng kula candhak buntute angele ra kira-kira. Ya wis. Tapesteke kowe kalah kawon. Mundur. Prajurit jejak perang ya. Sbu. Sapa iki? Aku kuwi lagi ngerti iki ya. Prajurit. Apa gesek apa terus lagi? Apa pagesek apa kiye. Oh ya saya gesek aku. Apa wae omong apa? Pagesek ale dasi. Wah, salah tidak das. Ku das ya dah ku das. Kawul. Baca dah. Bungsumu sapa? Kira. Iya. Saya kira ada di. Aku koco. Sapa? Aku koco. Gatut koco. Wah, aku koco. Apa kira sini dah? Jangan kira sampai syat. Iki sing digokok penyakit kabeh kira. Oh, menungso ora tatan. Satria-satria Ngamarta darenge wangi titenono. Aku nek wis maju ora ana sing iso ngalahke sing dadi kadigdayan. Menungso ora tatanan. Apa dikira Wadyabala saka negara Ngalcasangir ora ana sing iso urip siji-siji iki Patih Ngalcasangir untal mung sesa dadi kanceling waduk.
Edan. Iki saja satrio gagah sing diwestani dening Sinuwun Prabu Jajar Blandang. Raden ngaku kowe sing aran Werkudara ya apa udu? Wah. Ana wujuding Sardula kamangka bisa tata jalma. Teges bisa ngucap wis apa? Aja mbok anggap aku Sardula lumrah. Aja mbok anggap aku macan biasa. Aku iki patih negara Ngaljasangir, aku undhagi lan abdine Prabu Jajar Blandang. Aku patih Singa Merak Kepranggul. Patih Singa Merak Kepranggul dasar kepala nyata. Aku atakon karo kowe. Apa kowe mau ingkang nimbles mestakane Gusti kowe Ngaljasangir? Wah. Pancen ya mung aku arep omong karo kowe sing minangka wakilan Patih Prabu Jajar Blandang. Omongno ning ratu Gustimu, ratu Gustimu kae wong cirih. Ratu Gustimu kae wong weden. Teges ora wani ngadepi karo Werkudara, ijen do ijen, lenang do lenang. Malah utusan karo kewan kaya kowe sing ora duweni nalar. Duwemu mung duweni nepsu, kowe kepengin mangsa marang apa sing dadi lan apa sing mapan ning ngareping mripatmu. Ayo, aku ngerti anane kowe merpeki karo Werkudara mergo kowe arep mangsa karo Werkudara. Gagi panganan Werkudara pancen keduga kowe iso nguntal marang ragane Werkudara. Tak sembadane apa sing dadi panjang kamu? Ora minggat saka ngarepanku, lakon mamah legae ngasiku.
wah, wah. Oh, oh. Nyam loh. Oh, wah ikan. Wah, gelungnya nyelilite kok. Waduh. Wah. Ora matek aji. Sengara iso kalu awake werku turu gedene ora jamak-jamak. Wah. Tasawang satria ngamarta sentek lancur-lancur Pandhawa wis entek. Apa kelakon Semar malah tak untal malang ing wadukku kumpul karo bendara-bendarane. Ora ana sogok selilit apa ya iya. Aduh, iki dudu daging. Gombiyok nyantol ya. Wah, Pandhawa masih sandene tak entekne kelakon panjang kaku nguntal wong suka. Baladewa Narpati Dwinaris. Iki Petruk mlayu-mlayu gendong tase ngopo? Niki Sinuwun Mandura kok malah mapan teng Karangkademel niku napa? Ora kowe kok gendong tas ki ngopo? Demo to, Ro. Demo, pamit kula demo ning golek silian. Mergo anak kula sing ragil niki pun ajeng mlebet kuliah. Ora kowe ngopo? Mlayu-mlayu ngopo? Ngaturaken ketiwasan. Yo. Teng Karangkademel enten wujude macan, Ndara. Apa? Macan. Lho, macan. Nggih, aku wedi, Petruk. Aku wedi tenan aku. Monggo mancane nuwun sewu wis aja terus. Aku ora wani tenan. Aja tok teruske mboten. Kula niku ajeng nyritake. Iya. Dudu kok perkara mancane sing medeni niku mboten, ning mancane niku. Macane ngopo? Nangis apa piye macane? Mboten. Kula ngerti Ndara Werkudara niku. Ngerti Ndara Werkudara diuntal kali macan iblis lanat. Kok mboten ngamuk? Aku ora wis omong aku wedi, Petruk. Aku nek karo macane wedi tenan, Petruk. Aja kok macan luwing aku wedi, Petruk. Waduh iki piye? Iki nangan sampeyan ampun ngendika seru-seru. Prayogane piye iki? Prayogane matur Bapak. Prayogane matur Bapake mawon. Mergo lakon kaya ngeten iki. Lakon kaya ngeten iki ora iso. Loh. Iki apa? Kowe wis ajak kamikilan weruh aku Prabu Baladewa. Aduh. Mati tenan.
Aku dadi ora iso omongan iya iki awakku ora iso obah iki awakku ora iso obah edan awakku ora iso obah pundak ora iso tak obahke sikil ora iso tak angkat tangan ora iso tak obahke lambe iki ora iso obah iki aduh keringingan aduh oh apolo dewa untal sih Janaka iki parat menungsa ora tatanen kowe wujuding Sardula ingkang wis nguntal marang dulur-dulurku malah tasawang Koko Prabu Baladewa uga Kakang Mas Jodipati uga wis mapan ning wadukmu ora mung Werkudara karo Baladewa sing wis nang wetengku satria-satria ngamarta lancur-lancur Pandhawa wis tak pangan wis nang nggon brodotku. Nek kowe pengen baline dulur-dulurmu ngentenono sesuk-esuk ya. Ora kena disangga enteng kowe iso nguntal karo dulur-dulurku tuwa nanging Sengara iso nguntal lan ngalahke marang panengahing Pandhawa. Omong apa? Wah. Hei. Tak sawang saka kadohan ana wujuding Sardula ingkang nguntal marang dulur-dulurku tuwa Werkudara Janaka Koko Prabu Baladewa wis mapan ning waduking Sardula. Tak enteni lan tak antu-antu besok apa Puntadewa uga bakal dipangan kang sarta diuntal dening wujuding Sardula iki. Lah jebul iki wis prapta lan teka ning ngarepe Puntadewa Sardula aku ngaturke panuwun Gusti Prabu Puntadewa. Ning atase dulur-dulurmu kedo tak sirnakake. Dulur-dulurmu tak entekke, dulur-dulurmu tak untal malang wis mapan ning wadukku. Lah kok kowe malah sajak nglenggono wis sara lan nyorohake pati uripmu kowe. Ora mengko to dhisik, kowe kuwi ndek gegayuhan. Gegayuhanmu ya kowe arep miwiti mbangun negaramu kang aran negara Ngamarta. Nek kowe tak untal, nek kowe tak pangan, kowe mapan ning wadukku, apa ya bakal kelakon kowe nglirwake marang sing dadi gegayuhan. Kamangka kowe kuwi Nalindra. Kowe iki sing mimpin praja Ngendraprasta. Oh, nek kowe kok malah kepengin tak pangan iki berat yen ngono kowe teges kowe nyingkiri apa sing dadi tanggung jawab lan kewajibanmu kowe netel jiwa kanalendranmu dhewe. Kowe ora pantes dadi Nalendra yen mangkono ora ndirasa tanggung jawab karo kawulamu sing do ngrasake lara-lara. Ora duwe tanggung jawab karo kawulamu sing do ngrasake ngrantos uripe kok malah nglungani Puntadewa, Puntadewa. Ora mengko to dhisik Sardula. Gunane apa Puntadewa ngenyam kamukten sartane gunane apa aku mimpin sawijining praja yen to kawula sartane negara ingkang tak pimpin wis rusak kamangka rusake ora merga aku sartane ora merga Nayaka
ingkang mapan ning Maraja Negara Indraprasta nanging rusak ing Negara Indraprasta disababake merga sangka kawulane dhewe ingkang wis singlar saka kautaman babar pisan wis ora kena ndak benake sarta wis ora kena ndak-ndakke kamurkane apa ya bakale kelakon aku momong negara aku mimpin negara kamangka negara rusak ingkang ndak gagas lan negara rusak ingkang tak upaya katentremane tak kira wis ora ana gunane meneh Sardula kelakon manjang kamu ati panganmu iso ora wah ora tau adus iki omongane kok dadi aku nguntal Werkudara iso kamot lah kok kowe kok wah ganjel ning telak iso ora cobane meneh wah wah iso ora nek ra iso tak mlebu dhewe aduh waduh ya kok tadi panas kabeh iki piye Majar kapi andem nenggih patih ing negari Ngaljasangir nenggih Sang Rekyana patih singa mrakep ranggul sapurnanipun nguntal marang raganing Sang Prabu Darmakusuma eling-eling nalindra ingkang getihé putih sangka ikhlas manahe Sang Darmakusuma nganti kaya-kaya ilang lanange nalika semanten rumaos panas badanipun Sang Sardula dupi melajar wonten telenging wana nalika semanten datan bisa emut Purwoduksena eling-eling nadyan ta bisa tata jalma nanging macan tetep macan taksih nggadahi akal minangka sak lamahing wujuding kewan nalika semanten dangu sansaraning dangu Sang Patih Singa mrakep ranggul rumaos sayah datanipun Purwoduksena dawah kantaka wonten sak ngandhaping wreksa kula sinuwun ora lah kok dadi ngedapi-dapi kahananing padukuhan Karang Kadempel ngedapi-dapi pripun ora aku tak takon karo kowe nggih kowe mau rak nyumurupi paprangan sing dumadi ning Karang Kadempel to nggih wah rame banget perang enten sing dikepruki ndase enten sing di nggih enten sing sendhe blabak ana perang kok
gawanane radio barang nggih enten. Ana sing perang meng ketungkul make up dandan. Sapa? Wadyabala Ngaljasanger niku lho. Ana wadyabala sing anu barang niku lho, ngondek. Ngondek ki apa? Ngondek niku lho, ala sing bintang tamu sesuk begini. Blangkonan surjanan mangko. Nek liyane mono ta mung do nganggo iket-iketan udeng-udengan niku karo mung arep perang. Iya. Niku kok apik kaya arep mira swara niku. Ora tak sawang lah kok dadi suwung. Babar pisan ora ana pawongan ingkang kemliwer ana ing parepatan Pedukuhan Karangademel. Bagong iki ana kedadian apa? Lah, aku lamah mboten ngertos. Mbok menawi sampeyan niku sing ngendikane titi sing Sangjang Bathara Wisnu cobi ditingali kaca Paisandara dan menungso ora tatanan Bagong kula. Lah kok dadi aneh-aneh kahanane. Ing sekawit Pedukuhan Karangademel mau rame merga anggone para wadyabala saka negara Ngaljasanger ingkang campuh Bidutama kelawan wadyabala saka negara Ngamarta. Lah kok dadi suwung. Mesti tuwa tandha pitakon sajroning atimu. Nggih, adha teng pundi? Edan-edan. Ora pati nduga mana tekana wujuding Saradula ingkang nguntal. Marang para wadyabala saka negara Ngendraprasta kamangka entek tanpa sisa lho Bagong. Weh lah. Sampeyan niku nek ngendika mbok ya nganggo dipikir. Nek ngendika niku mbok ya nganggo dipetung. Kok nek kedadian tenan pripun? Lho. Aku ki ora kok teges goroh, ora kok teges ngapusi ki ora nanging pancen apa sing tak aturke iki kasunyatane mangkono. Waduh. Anten macan tenan apa? Iya. Ning macane wis ora ning Karangademel. Alhamdulillah. Ning lungane macan kuwi nggawa marang para Pandhawa. Oh mboten sida alhamdulillah nek ngoten. Kok aneh-aneh wae ora. Prayogane pripun? Sampeyan kok kayake ora panik, ora duwe rasa wedi, ora duwe rasa kuwatir pripun-pripun? Bagong, pripun? Sing jeneng lelakon mono adile ming dilakoni. Mula sesuk meneh. Nggih. Para Pandhawa nalika mapan ning Karangademel kuwi suwun supayane aja padha lena. Sebabe nek lena kecolongan. Nggih, siap. Sesuk kula omongane. Ha ning pripun? Anu jare Jobali diuntal kalih macan niku wau sing ngendikane sampean. Prayogane sowan ngersani bapakmu Semar Bagong. Wah, jan wis mir ketiwasan tenan iki kanane. Anggro seru sesumbar mawalindo bumi goncengku maludo kuntor gatuk ku maludo kuntor gatuk lole kentros waru gembal manyar-manyar do neng dungel wana alas dadi wana. Oh, anak Prabu Jajar Blandang. Wonten dawuh Bapak Urwan. Piye? Oh, kabul kausanamu nggon arep mboyong Semar. Supaya bisa gawe srana ringkihing para Pandhawa apa wis kelakon? Nuwun sewu. Paduka Paman Penemban Kumbayana sajak malam boten pirsa dhateng kawontenan pabaratan. Lho, kahanan pabrangan piye? Nalika semanten kula utusan kelawan patih negari ing Ngaljasanger. Heeh.
pun patih Singa Merak Kemranggul piyambakipun merantasi karya wah syukur pinake sewu wah banjur apa sing ditindakake dening Patih Sukanegara Ngalca Sangkir nalika semana Patih Singa Merak Kemranggul kasembatan damel srana ringking Pandhawa mboten namung ringkih kula kinten sampun pecah lho sebabe apa kowe matur sing kaya mangkono sebab nun sim ingkang pun boyong menika sanes kok Semar ingkang pun boyong menika sanes kok Semar nanging kala wau malah para Pandhawa pun nuntal Malang wonten ing mriku wadhukipun Patih Singa Merak Kemranggul ya yen ngono wis bakal kasembatan apa sing dadi pancangkane para Sata Kurawa nggone arep ngrebut negara Ngamarta kamangka tanpa nglakoni srana perang gedhe Bratayuda kemarengipun bumuruhan kados pundi Semar dibayang sisan malah sisan dene pamong entek Pandhawane yo entek wis saged tau